spesial kebune Mas Aang sing di kawasan samping kiri sana. Ajak production. Sanggup rumah tangga sering ribut, ora tahan saban dina sering tukaran, isin mertua isin tetangga tukar baik saban dina. Wong lanang lagi mangkat usaha, wong wadon curiga sing orang-orang apa maning balik kenal muka kecil pasang orang. Mas Aang serombongan, ayo mene dalan. Punya kawasan lamun ora abot ning anak sing pengen sirah wis dipegang. Cemburuan beli buat bisa karo anak radio pegang. Yen wong lanang lagi mangkat usaha, wong wadon curiga sing orang-orang apa maning balik kenal muka kecil pasang orang. Masih yang punya kawasan, yang punya kawasan, yang punya kawasan, yang punya kawasan, yang punya kawasan.
pasang orang. Ditarik maning kagone wong yang punya kawasan, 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 yang punya kawasan. Wong lanang lagu mangkat usaha, wong wadon curi kasih orang-orang apa main balik tengah buka kecil pasang orang. Masih dilanjut buat yang punya kawasan, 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 yang punya kawasan. Coba. Mas Adam yang punya kawasan, tobat. Bertahan, aki bertahan. Duwe rapi, gede cemburuan. Berjuang bisa karo wong lanang lagi mangkat usaha, wong wadon curi kasih orang-orang apa maning balik tengah buka kecil pasang orang. Masih dilanjut kepada Mas Adam sing duwe kawasan kasih kunci tercinta.
tua bisa karo anak ora dipegang yen wong lanang lagi mangkat usaha wong wadon curiga sing ora-ora apa maning balik telah muka kecil pasang orang masih disambung Mas Adam yang punya kawasan Pasir Kunci terus wong lanang lagi mangkat usaha wong wadon curiga sing ora-ora apa maning balik telah buka kecil pasang urang masih disambung buat yang punya kawasan Mas Adam yang punya kawasan yang punya kawasan Toba cemburuan beli kuat bisa karo anak ajar lagi Allah orang tegang yen wong lanang lagi mangkat usaha wong wadon curiga sing ora-ora apa maning balik telah buka kecil pasang urang masih disambung buat Mas Adam yang punya kawasan Pasir Kunci tercinta
curiga sing ora apa maning balik telat buka kecil pasang orang. Iya, yang punya para big boss masih disambung. Mas Adang, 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 Mas Adang. Lamun orang abot ning anak sing pengen sirah wis tetegan. Bertahan ati bertahan cemburuan berdua bisa karo anak najan Nabi Allah ora dimegang yen wong lanang laku mangkat usaha wong wadon curiga sing